ngajari Nino Kiselok tadi Junti Silvia Chandra kanggo nok sunting e gedi nuker mani kanggo akalur sing paling ganteng Mas Kalur, Mas Kalur, Mas Kalur papai putri Mas Kalur e gedi sing lagi gagal fokus akalur Mama Jisole, kanggo Mama Jisole, akalur si lagi gagal fokus. Akalur, akalur Mama Putri, akalur, akalur, akalur terus. Aja nyangka, orang-orang namun dulu bukti lanyaka nuduh. Nok nopi, nok nopi, nok nopi. Kalur di aku geseng, gandeng meloro modal jangga wis ayu dicoba. Bakin milih kuo, najan cinta. Nok nopi, nok nopi. Kanggo nok jeans kemimi aja cari ni nok tati junti. Sidu acara bang Ipul, bang Ipul, bang Ipul, bang Ipul. Akalur. Mamai putri, seringnya kiti. Mamai putri, mamai putri, mamai putri. Mamai putri, tangi pul. Mamai putri, mamai putri, mamai putri, mamai putri, mamai putri. Cirone jurang, bisa tanjaki. Larane wirang. Bisa nombokki ayo nyamer jaluk mani jaluk ayo jaluk kanggo mamai putri mamai putri mamai putri di anggupe gandeng meloro modal jangan akalur di joko bang Ipul bagi Kalau
Matur Mame Putri. Nuduk wadon runta main cinta ni depan mata. Mame Putri, Mimie Putri, Akalur, Bang Ipul Ekedi, Bang Ipul, Bang Ipul, Bang Ipul. Gandeng loro modal dangdang wis ayu dicoba. Mimie Putri bakin milih teko najan cinta kula wis matur kesuwun kanggo Mama Mimie Putri Kedik.